bareng bersama romantik. Musik enggak romantik enggak asik. Asik bareng bersama Senja Audio. Jika sih yang terbaik juga yang terindah. Bareng bersama Mujahat Pro Jackson. Bareng masuk. Kita goyang tipis-tipis bro. Kita goyang bareng romantik. Mundur-mundur. Copot pingin gue. Juga
sudah dikasih. Terima kasih matur nuwun Mas bosku. Ya Allah, iki mau artis ngendi le Mas? Mau iso ayu ning ngene. Ngerti apa ora nek gak maca piye? Nek gak maca piye? Oh, ayu ya. Oi. Ora welek ngono jape arek ireng kaya selite dandang arek ngono ketok. Ape ngomong welek gak kepenak ketoke. Aku ketoke kok sungkan nek ngomong kaya ngono. Iya. Perkenalkan. Oh, Mbak Yuku. Namanya siapa? Jenengku Inces Rivana Mutmainah Suzuki. Mbak Yuku. Kau nek perawan iso Rivana Mutmainah Suzuki. Singkatane iku apa lho? Singkatane kabeh iku enek artine. Apa? Inces iku Mbak Yu, wong wedok sing paling ayu dhewe ning alam donya. Sampeyan kalah ayu. Wah, aku kalah, Bu. Kalah. Aku ayu gak, Mas? Ayu yo, ayu, ayu, ayu lah. Sapa sing ngomong asu mau? Eh piye, dilem ayu kok iso. Wong ayu kok iso asu. Lah yo. Inces nek sing Rivana. Rivana niku saking tembung nami asli kula, Bu. Sesone menawa ning kene wis do panen, Bu. Iya. Sesone petukan ngaret celuk ae yo, Bu yo. Kon ngiwangi mek damen. Iya, mek damen. Biasane ngedos piring kok melok golok ning kene kok. Terus lanjutane Rivana Mutmainah. Mutmainah. Mutmainah saking tembung panggane ngemut barang gak kena. Lambemu. Lambene kok iso rata dipondokno bocah. Sing ape? Sik. Ngerti panggane ngemut barang gak kena masih sing pojokan kono guyang-guyu kaya apa? Apa kuwi? Lah iya. Ki perlu dijelasno ben asal apa. Panggane ngemut barang gak kena ki sing apa toh, Mas? Lah iya apa? Eh, Mas. Apa? Apa? Lha iki lho mic iki lho. Oke, ngemut mic. Biasa ngemut mic. Mic. Kok iso dijelasno kok. Lha iya. Sing terusane Suzuki iki piye? Suzuki niku jane saking tembung jarene susu jebole kaos kaki, Bu. Moso. Dinti jek delok nonton. Delok nonton. Lah kok iso tiroga tenan. Iki ngono wong wedok. Simbak simbak ngene aurat lho. Apa jing mau gak oleh? Jek Mas, obok-obok Mas. Aku iki lawani malah mlebu. Eh Mas, rasane gatel kabeh ki enak apa? Lah apa ne? Lho lho lho. Ana apa ne, Mang? Ki piye to susune diodol iki? Sampean ngobok-obok ngobok. Nek kene iki bahaya ne tiraga. Oh, bahaya lho. Lah kono gelem obok-obok kaya yo gentenan. Oh, diwales. Adik kurang ajar iki, kurang ajar. Sik susuke iki enak sing spesial, Bro. Oke, enak. Oke, enak. Iki mangga tak sumpelo spesiale kari ning omah kok rasane iso muni. Biasane ana suarane. Iki ana tara. Iki enak rasa iki. Kecer lho. Lah kan kecer. Oh. Alah sesuk tuku nang ngene iki. Ya Allah iki lho Pak, pedot Pak. Pak sapa? Pak. Mas, engko disawer lho Bu e. Hoa lho ya delok ae. Sik, ibu iki gojak. Nek cucu iki gelem jungkir-jungkir ngantek teko kok aku disawer. Lha wong-wong wedok ayu ayu iki gemes Mas. Ayu menang rapet wong wedok kok sokon menek-menek tekan dhuwur iki. Kon jungkir-jungkir ning iso. Nek iso tenan teko ngarep kono disawer karo pak-pake sing kono. Biasane aku bluran ning anu gawan kono biasane kok. Wis omah gaweane bluran. Iki gurine gawan ya Bu ya. Oh iya. Iya kancane iwak ya. Emang bingung Mbak. Kenapa? Aku mangak ya kene ge enek toilete golek. Lah terus idone ning ndi? Toilete dadak man aku ngerti wong dodok ning guri kono ki enek apa. Langsung cemplung gawan kono. Lah iya, teman genah. Walah, orang ngetak nonton aku mermer. Piye? Lah nek wong lanang ngono kae ya nganu iso enek manuk. Lah nek wong wit iso keceplosan bocah iso ya ngene. Ya Allah. Pas dodok. Pas dodok ngono ki iwake gak ya kondur ngono rasane piye ya? Iki apa? Iki apa? Lah kira iwake sampean. Ayo. Nggih Mbak Yu. Heeh. Mas niki pi dalem saking pundi nggih keluarga besane? Pengiring saking. Pengiringe pundi? Tawangrejo. Tawangrejo. Ya Allah, wis tau padha banci, Mas. Dereng. Kok tau padha banci? Dereng. Iki ape do nek di kok geger men. Iki ngono ta sapine wayang lebokno kemiane wayang. Banci ogong medun kok iso wedo medun mulih dhewe-dhewe. Ngene gak ya malah geting aku. Yo yo aja geting to. Kodame metu kodame.
piye lo kowe? Lho. Ngomong to tenan to lanange. Kowe tajak senggel apa piye? Lho lho lho. Aja wong wedok perawan kok iso. Oh, wong wedok sing alus. Dijahit, berjahitan lho. Kok iso operasi Mbak Yu? Lah iya dijahit rapet kok iso dipekakah-pekakah. Sing alus wong wedok ki sing apik. Ha iya. Kalau wis dirogono sapake ki lho. Sapa wis rogo sak niku. Lho ceplongno. Lho lho lho. Saiki tak nyuwun bae, kok nyuwun bae saiki. Bae. Mbah, Mbah Kong. Alah wis mbah nanti wong. Kok lho Mbah Kong. Kok iso di jantung bae kok iso. Kok wis ra ngefek tapi sampean. Enggak gelem nyelok dicelok dangan ora gak dicelok dekne lagi melengak kadan yo. Loadinge lama. Ayo. Ya ini kisah sarangan ya wedding salon di dalam saking menden goito. Amen. Foto. Sampean berdua kono aku tak foto karo bose se. Iya ndang kono ndang foto kono dijak foto ambek bose. Nek menawa iki Cik Joko. Joko apa ke Mas? Sopo? Iki lho. Hah? Joko kondo-kondo ketoke. Jarene Joko tapi ke aku kok ketoke gak Mamang yakin. Ya. Lho jangan-jangan Mas Bu Anu saya wanya. Lah dek inane kaki ana fotone Pranoto iki ning micet Ibu. Mas namamu tercemar Mas Jo. Namamu tercemar. Mangga dijak joget anak-anak ya Dik. Ayo kene maju sik yo Dik. Ayo maju. Weh kana mundur ae kana. Kan maju kok malah mundur. Kene maju sayangku. Mm-mm. Ya Allah. Ngene iki wis nata durung ngene iki bocah-bocah ngene iki. Gong, nek sing iki yo mbah gak yakin aku iki mbah sunat mbah gong sing iki. Eh. Kowe kene njaluk diucul iki, hah? Hah? Wong kok socol mangok bengak, bengok karuan. Kowe nek melok rene ndak rene. Eh, perawan kok iso. Lho aku perawan nyanyoh-nyanyoh kok. Murah sekali sih. Lah iya. Rene kowe, rasane tak jeloki meteng engko. Eh, jaluk. Kowe yo jaluk. Wenehi pan wenehi. Kok iso. Lho diparani wedi ning kono bengok-bengok ae. Heeh. Kok so. Ayo wong gandang kene maju sik ya. Tak tekoni jenenge sapa? Rahasia. Duh, jenenge rahasia ngene iki, Dik. Jaluk Mbok Ambung ketoke. Mbok Ambung, Ces. Jaluk Ambung. Heeh. Wis tau ngene iki apa, Gong? Langsung di Joko kowe diambung karo Inces tak kandeni. Langsung Joko engko. Wis sunat po, Gong? Wis. Tenane. Lah nek bocah liyae kenapa? Nah. Lah wong dicekel iya wedi tak demek ya, Bu. Cila. Oke. Okay. Apa? Aku yo dhewe jeneng lo, Mas. Nek aku dicelok ha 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 atiku loro nembu. Kok iso perawan jahitanmu nek rusak ngene. Walah dedel iki kok. Mas, njaluk lagu apa iki? Sapa? He, aku Toto Saputra. He. Se, aku kenal Toto kuwi ketoke kanca SMP-ku. Ndi wonge sing ndi wonge? Ya Allah, Toto. Kowe dhe inane kae gandenge kaya ngono saiki irenge kaya ngono lho. Ndi wonge? Alah ya Allah. Sing ndi le? Kuwi topinan. Eh kuwi pacarmu iku piye? Wong kanca anu kok SMP-ku kok. Sebangku. Wong kuwi pegane kaya ngebreki aku ae. Lah kok cara SMP lah wis ternoda wis. Oh, alah aku ki. Hancur reputasimu. Tak critani yo. Aku di SMP kae iki masa apa gak yo dadi bidu wanitane Mas Totok kae. Kok iso? Lah wong aku nek wayah olahraga yo Bu yo. Kan salene bareng. Aku kan yo simbak-simbak e kan ketok wong lanang. Iya. Lah ngono ki ndang ati utak-utik kok guri ae. Piye contone piye? Jek iki apa kene? Jek apa iki kene? Coba saiki nek gelem coba. Mas Tata. Aku gak eling ndek inane kae, Mas. Orang bayar jangan-jangan. Anak em kae lo, Mas, Mas. Tak gua ning toilet. Mbok bento. Eh, mbah, mbah. Mbah kok iso. Jaluk lagu apa kowe? Loh, ya wes karek. Goyang ya. Mah. Loh, kene mah pilih goyang apa tak ambung?
Ambung. Goyang, goyang, goyang. Nek pilem goyang apa ambung mesti njaluke digoyang. Sing iki jenenge sapa maju sik kene? Kenapa ramai sekali? Kenapa iki? Andalan bola enam iki oh. Wong di? Eh balane Toto. Penerusnya Toto iki. Engko dangan kowean. Betul anak. Eh, iki anake dhewe kae, Mas. Mas, jenenge sapa? Si banter lanang klembah-klembah. Kok iso? Sapa? Wesbar. Yo Wesbar. Kok jenenge sapa? Alah, sik. Keringetan sak jagung-jagung. Jenenge sapa? Wesbar. Yo jenenge Wesbar kok sik. Ambung, ambung, ambung kesuwen kok iso. Ambung apa gelem tak tekoki? Heh, ambung. Arek kowe jarene. Lho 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 lho. Jaluk lagu apa, oh, Mas? Oh, cium dua. Minta lagu apa, Mas, Bro? Bir. Oh, saya. Oh. Kok malah arep mulai aja mulai sik kok. Lagune apa? Loro pikir. Loro pikir. Ketoke pasti dadi MC ketoke. Iki ketoke kesurupan bae ketoke. Assalamualaikum, Mbak. Kita kesurupan wis. Wong Tawang Rejo iku biasane pinter barong ya, Mas ya. Oh, masa iya? Nek barongane to, Mas? Tawang Rejo, engkau oh. Bose barongan diunggahno ya Mas ya. Wah cocok. Masuk. Di Bose. Kalo, saya ketoknya nganggo udeng-udeng paling ungu. Orang Bos Toto. Eh gak. Kok Mas Toto ya tajak kan ini ono engkau. Mampan yang gawan sedih lu ya. Yo. Ayo kene, siki singki jenenge siapa? Bima. Oh Mas Bima, kelas Bima. Berapa Mas? 5. Kelas 5, cita-cita mau jadi apa sayang? Maling. Kok cita-cita kok malah iku wae sampean, Mbak. Biasane kan koyo ngono, ditakoni kok iso. Lah nek dadi dadi polisi piye? Ya coba-coba. Polisi. Polisi to. Tak kandhani sampean nek gelem dadi polisi apa nek dadi polisi tidur ki mau enak sampean. Mau enak. Lah nek dadi polisi sesuk bedil sapa, Dik? Inces. Bedil wong. Wis, bahaya ki rasah dadi polisi. Wis tak kandhani kok tak kandhani. Ora bareng bedil wong. Ape do nek enti? Duh, kok kesusu mulai kok dulu. Prismete kok malah wis mulai, seki piye gung-goyang ambil aku. Nah iya orang joget kok bisa mulai ke piye. Seki jenengnya siapa? Lugi. Lugi, kelas berapa? Ini kocomoto, saya tiga wih kocomoto. Tinggo sih pakai, dipakai. Aku malah muda, bagus ini paling. Tinggo sih. Ada yang kena ini piye? Ini ya, ini maju sih. Maju sih. Ini, kok adine Toto? Boten. Toto neh kok so. Toto ae lho. Jalo apa Dik lagune? Konangan. Kowe konangan ki. Kowe buka aibku jalo tak jeloki meteng lho. Lho. Wong wedok ya sing apik aja ngejelukan ngono. Aduh. Lah jenengku dicelok ae. Anak mungkin nangis kin. Minta lagu apa, Adik? Dulu lagu apa sayang? Santri Pekok. Santri Pekok. Mang wis dikei. Liane. Ganti apa? Dumes. Dumes. Heeh. Siji loro telu. Heeh. Ayo ta telu maju kabeh. Maju. Siji sing cilik-cilik. Sing cilik-cilik maju. Ayo maju. Heeh, ayo maju. Ya Allah, blong. Lah iki kene sing cilik barang iki ya, awak anak am jake. Ya Allah. Iki cilik bajune beda dhewe iki anake sapa iki? Keceran. Keceran. Eh Toto. Anak ibu kae kita eh. Toto nek. Ada juga Bu. Jenenge sapa, Nduk? Kuci. Kuci. Oh Suci. Sapa kok masa nyuci ngono jenenge? Suci sapa? Kuci Nur Handayani. Pak Em ning kene? Ya. Jenenge sapa? Amiran. Ran. Anak Em iki lho. Di, Pak Ane iki mesti iki. Iya. Tak kira anak iki. Sendi, seneng kono kae. Sendi, sendi. Walah, ndelik kae to. Wis lenden ning guri. Lho, Mas, aku gong dadi sangoni tek iso. Lho, lho. Apa dadi? Lho, lho. Wis. Lah kok sepadu mlayu lho. Pipun Pak E, lho iki ditekno wong wedok gak oleh nyanyi piye? Kosak. Lah dalak malah didemek karo Pak E lho. Wong wedok kok diterima dinggo apa kok jenenge jamenan? Lah iya. Lho ngekek.
Mikem. Ayo kene. Sing iki jenenge sapa? Alia. Alia. Goyang ya, Dik ya. Ah, kene maju papat. Bukan maju cemplung kok. Kabeh maju kene gentane kene. Ya cemplung kok. Bahaya kene cemplung iman-iman. Jenenge sapa, Nduk? Ya sing sing kene geser, sing cilik geser. Adek rono sing cilik. Lho. Kosek. Ana sing cilik. Eh, sampean geser, sampean geser. Nah, sing iki jenenge sapa? Lho kowe wedi mbek aku. Padha wedoki rasa wedi. Padha wedoki rene. Mode mangkowe nyilek sendalku tek so. Enek-enek ae jenenge sapa? Gak duwe. Tenane. Tak kono-kono jenengem. Sapa jenengem? Lilis. Lilis. Lilis Uganda. Apa, Mbak? Sidorondo. Sidorondo. Amin. Kota amin iki ne urung duwe kota amin. Kok duwe kok so diamini. Sing iki jenenge sapa? Dila. Dila. Jaluk lagu apa iki? Karen. Yo wes karep wis dagake jenengem sapa? Desia. Singki. Mawar. Yo Desia Mawar, njaluk lagu apa iki? Sijine iki Melati. Nemen versi. Aja nganu wah wong bloro mbok gawa ae iki lho. Si asu. Asu. Loh. Versi apa? Asu. Opo? Aja mbok kei ref kok so liyane. Yo wes kuwi. Ayo Mas Sidorondo sik yo. Heeh, dikasih Sidorondo dulu monggo bareng bersama Romantik Musik. Kerja bareng bersama Senja Audio dan juga disupport bareng bersama Bu Syaat Kerja bareng bersama Dia Wedding Salon Organizer dikasih yang terbaik juga yang duetnya terindah. Bareng Inces ini ya Inces bareng Inces ambil aku Mbak Yayu monggo Yayu Yayu tumpu cuman tersasana pepanggungan ayo joget bro. Sing jogete api into seketewu tenan jaluk Bapak Sugijan kok tak sawer tenan nah joget tak sawer ayo maju ora ora gua duwe aku ayo joget seliramu ayo maju ayo adek joget kae lo koyok mase ayo sijine sing ireng joget Asli kamu digawe moro ora muro saiki dadi rondo ayo le Pak Goy joget apa tak ambung ambung apa joget ambung rene joget kono ayo joget kabeh joget lamaran musik asik ha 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 angeli ho ho ora bakal ayo joget ayo aku tak tau iki lho kabeh iki ora perlu dikatuni janji kopi en aku sagong ngenteni ini Pak Sugijan, sing itu saya kata aku pantas ini aku kota di jageni ragen no brawane ata anteni randane ojo dua-dua kelosan suci Iya, rambut digawe lorong
Kopral yo ketenan. Kene iso kene kene sing. Oh. Awas yo. Pak ese digawe. Iya. Pak ese digawe. Yo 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 yo. Jungkir yo. Awas. Ya. Eh, ala ala. Kene arek keterak iki wis. Lah lah lah. Ketoke Pak Haji. Ayo Pak Haji. Yo. Yo sing gedhe sitok urung. Sing gedhe sitok urung ayo. Ayo Pak. Iki kelompok sing gedhe sitok. Ayo Mas Bro. Ayo sing gedhe sitok urung. Ya Allah. Ora iso borong kowe ae. Nek kowe cukup Brambang Mas. Ayo borong kowe ae. Jalak abang sepak. Ayo Mas iki wis dadi lho kene. Ayo Mbak dikasih kalau sebo ayo. Penunggu gawan. Eh kodoke sapa ki mang ucul. Sila. Wis disiapno bose lho, wis arep disamer lho. Kaget lagi ya pegal. Leset tau ngetani musiknya yo. Warogoro mati budaya. Ono urip kuning suci. Nur cahyo kaib tatro. Tumat diri saat gantan bawi nangan. Duit pora iku mang pas mati kok diparani ke nggo duit pora lah mas maten kok dijaluki ke nggo duit pora kae ayo mas maten nggo duit pora disawer. Ayo Bu ngesakno 2000 dah disawer Bu. Nggih tuku es bocae kula Bu. Hey.
Yo Pak di sawer Pak yo mlebu susu. Kawe tuku es Pak. Yo yo yo. Kae-kae kono ning lawak. Wei Rivana. Rivana kono-kono lek ning jero kae. Lah kae. Matur suwun dok berkah barokah nggih. Muga panjang yuswane lancar rezekine. Kono pae sing kono urung, pae sing kono rodi parani. Matur suwun Pak. Awas kedadu. Berkah barokah. Siun kula sampun rombak piye kesel pan mas iki mang sawerane gak ngentono jareku suwe jareke suwe saweran ora ento ngene iki piye to piye kalau dicelupake kalau sing ndi deke pake kono eh pak endi sing ndi oh nyeluk anake tibae nyeluk anake to tak kira aku apa jn nah lho heeh 50-50 nang gua tambah jare iki lho ya Allah suwe tenan. Lagi bang piye kau sesuai iki asli sesuai tenan iki pola iki piye di sesuai kau ini. Ya Allah. Lah entuk sawuran 50 ku jari ra entuk 50. Mayan entuk 300. Walah. Lah aku nunggu jari ra entuk. Eh, dia mangkon jalo bahagia be aku gak gelem patake apa piye? Piye piye? Lah mangkon bahagia be aku ta mah. Mah. Yang kene sama gemang kayak gejong dene kan untuk sawaran. Ya, kuno kita cek ini cacile. Ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sesarengan kalian ya wedding salon, kali romantik musik. Iki pengandange bintang tamu loh mas. Bintang tamu. Sokonti. Dari KCW. Kencana Wungu. Kencana Wungu. Campur sari kondange kebokan. Oh iya. Oh iya kena. Tutuk eh. Pengendangnya nganu romantik ya Allah. Romantik. Ampun suhu. Wah, yang ngomong soko lo musya tunggap paripurna dengan dicoro. Jumbuh kalian urut erarut caring tota dicoro purwo mati yowasono. Sampun kalapan karisanan kanti wide jengkalis ingur betonir ing sambikolo. Kamri ngomong gue doi-doi reken lumampai nga dicoro yang ngapung kasanan ngga dicoro panutup. Monggo lumampai nga dicoro kita tutup kanti mojam dalah sesarkan. Alhamdulillah hirrobil alamin. Ing beriki kau lemakini saking kru tata rias nia wedding salon. Ngaturaken gongeng panuwun ingkang tanpa pepindhan ngatur Bapa Sukijan saribet ibu kami sekeluarga ingkang sampun kemarin nimbali Nia Wedding Salon saprokanca. Mriki saking tata rias Nia Wedding Salon nyuwun pamit hamba bilih wonten atur ingkang kalantur-lantur awit pambudhi manungsa tan ana kang sampurna ingkang menika tansah nyumadhong lumantar sing samudra pangasama dumateng panjenengan sedaya. Kanthi sinar tan sesanti jaya jaya wijayanti mugi rayu ingkang samya tinemu matur nuwun. Boten lakon nirakan sungging gondur mugi rayu ngantos dumugi dalem cingat tiga sowak-sowak akhir kalam billahi taufik walidayah warido wal inayah ihdinash shiratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.